ونوسخ إلى حضرة السيد محمد النبي المالك إلى حضرة جميع أبائنا محمدنا وجدنا أجدنا أمين أمدنا خالنا وبسم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsalitsu tawi kang kaping 3. Ats-tsalitsu tawi kang kaping 3 iku ta'zimu ngagungake. Iku ta'zimu ngagungake bimakna annahu kelawan maknane sak temene ta'zim iku a'zamu. Iku a'zamu luwih agung min ayyu ayyana saking yen toh den tentokake apa ta'zim wa ayyu arrafa lan arab yen toh den ngerteni apa ta'zim. Utawi contone iku fa'dzanu mongko padha ngizinake sapa sira kabeh biharbin kelawan peperangan. Terusane biharbin minallahi wa rasulih. Biharbin kelawan peperangan minallahi saking Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Warabi'u utawi kang nomor 4 iku at-taktsiru ngakehake. Tai contone iku nahwu a inna lana la ajron. A inna lana apa toh sak temene iku kedhe kita la ajron. La ajron yektine ana upah. La ajron yektine ana upah. Ai wafiran tegese kang akeh jazilan tegese kang akeh atau berlimpah ya, berlimpah ruah. Wa yahtamilu lan member apa ta'zimu ngagungake wa taktsiru lan ngakehake ma'an hale bareng. Oke. Wa yahtamilu lan member at-ta'zima ing ngagungake wa taktsiru lan ngakehake ma'an hale bareng apa qauluhu ta'ala fa'il muri. Apa qauluhu dawe Allah taala fa'yukadzibu mongko lamun wa yukadzibu lamun padha nggorohake menganggap bohong ya nisbat lamun nggorohake sapa wong kafir iki ka ing sira Muhammad faqad kudzibat mongko teman-teman den nggorohake sapa rusulun pira-pira utusan ai rusulun tegese pira-pira utusan idzamun kang agung zawu adadin kang duweni wilangan kathirin kang akeh wal khamisu tawi kang nomor 5 iku at-tahqiru ngino. Bimana inhitati sya'nihi kelawan maknane merosote tingkahe tahkir kelawan maknane merosote tingkahe tahkir inhitat kemerosotan ila hadin temu kabatasan la yumkinu kang ora mungkin apa ayu arrafa yen toh den ngawruhi apa had ila hadin maring batasan la yumkinu kang ora mungkin apa ayu arrafa yen toh den ngawruhi den kawruhi apa had
Utawi contone iku inna dzunnu illa dzanna. Inna dzunnu ora nyono sapa kita illa dzonan kejaba ing penyono kang asor. Aidzonan tegese penyono hakiron kang asor la yu'ba'u bihi. La yu'ba'u kang ora den perduliake. La yu'ba'u kang den perduliake apa bihi dzon. As-sadisu utawi kang nomor 6 iku at-taqlilu nyidhiake. Iku at-taqlilu nyidhiake ya. Utawi contone iku nahu waridwanu minallahi akbar. Waridwanun utawi ridho minallahi kang saking Allah ya akbaru agung. Ai ridwanun tegese ridho qalilun kang kidik minhu saking Allah iku akbaru agung luwih agung minal jannati tinimbang pira-pira surga. Li'annahu karana sak temene ridwan iku ra'su kulli sa'adatin pokoke saben-saben keselamatan. Iku ra'su kulli sa'adatin pokoke saben-saben keselamatan. Qalilun utawi perkara kang gedhe mingka saking tuan. Qalilun utawi perkara kang gedhe mingka kang saking tuan iku yakfi. Iku yakfi nyukupi apa qalil ni ing ingsun. Walakin qaliluka tetapi ni utawi gedhe tuan. Walakin qaliluka tetapi utawi gedhe tuan iku la yuqalu ora den ucapake lahu keduhe qaliluk. Lahu kedhe qaliluk apa qalilun gedhe. Apa qalilun gedhe. Selanjutnya masih membahas mengenai fungsi atau cara penggunaan ma'rifat dan nakirah. Kemarin sudah disinggung mengapa redaksi nakirah itu dipilih. Itu ada beberapa alasan. Yang kemarin ada iradatu wahdah, yang kedua ada iradatun nau', terus yang ketiga ada ta'zim. Jadi untuk menunjukkan makna ta'zim itu kadang redaksinya dengan menggunakan nakirah. Definisi nakirah itu bagaimana? Isim nakirah itu definisinya apa, Bang? Isim nakirah. Isim nakirah adalah isim yang menunjukkan arti sesuatu yang tidak khusus atau tidak jelas ya. Ya kan tidak jelas kan. Kalau ma'rifat itu jelas. Kalau nakirah itu tidak jelas. Nah, di sini dipilih redaksi nakirah untuk menunjukkan ta'zim karena saking besarnya. Ketika kalian misal melihat gedung besar ya, tapi masih bisa kalian sifati, maka itu belum terlalu besar. Masih bisa dikenali. Tapi ketika suatu itu saking besarnya sehingga kalian nggak bisa mensifati, sehingga itu dia menjadi nakirah. Paham ya? Jadi hubungan ta'zim ke nakirahnya itu ke sana. Jadi karena saking besarnya kita itu untuk mengetahuinya nggak bisa. Saking besarnya kita itu untuk mengetahuinya itu nggak bisa. Saking besarnya nggak tercakup dengan ilmu kita. Sehingga dia digunakan redaksi nakirah. Contohnya fa'danu biharbi minallahi wa rasulih. Ini ayat tentang pelaku riba ya. Pelaku riba itu nanti fa'danu biharbi minallahi wa rasulih. Orang yang pelaku riba itu ngajak perang dengan Allah ya. Lah perangnya Allah ini seperti apa? Biharbin, dengan perang yang sangat dahsyat, yang tidak bisa digambarkan seperti apa. Sehingga saking dahsyatnya ini diredaksikan dengan redaksi nakirah. Paham enggak? Paham? Oke, anggap aja paham ya. Ya itu ta'zim. Terus takfir. Yang keempat dipilih nakirah, dipilih redaksi nakirah itu untuk menunjukkan makna takfir. Contohnya
A'inna lana la ajron. Apakah kita nanti akan mendapatkan upah? Lah takfir itu ya sama seperti tadi, karena saking banyaknya. Kalau uang saking banyaknya itu kan nggak terhitung, kita nggak tahu. Kalau uangnya itu sedikit, kita tahu jumlahnya berapa. Tapi kalau saking banyaknya, kita mesti nggak tahu, ya kan? Makanya ini dipilih redaksi nakirah. Nakirah untuk menunjukkan mana taksir, karena saking banyaknya kita nggak bisa mengetahuinya, nggak bisa mensifatinya. Makanya di sini dipilih bahasa la ajron, karena saking banyaknya. Kalau ini kan ucapannya ahli sihir ya, ketika nantang Nabi Musa njaluk upah neng Firaun saking akeh. Bahasane la innalana la ajron ajron wafian jazilan. Nah, dalam bahasa Arab untuk menunjukkan makna saking banyaknya itu cukup dengan redaksi la ajron, itu sudah untuk menunjukkan makna banyak banget. Enggak usah kasih keterangan wafiron jazilan, enggak usah. Ringkes dia. Nah, ada juga yang dalam satu lafadz itu bisa dimaknai sebagai ta'zim dan takfir. Contohnya pada lafadz rusulun dari ayat wa iyyukadzibuka faqad kudzibat rusulun. Lafadz rusulun ini dia redaksinya nakirah. Fungsinya bagaimana? Maknanya bagaimana? Karena dalam rusulun itu, karena rasul mereka ini sangat agung, sangat mulia ya, idzamun, dan juga sangat banyak karena jumlahnya ada ribuan. Saking banyaknya, ini dipilih redaksi rusulun. Terus yang kelima, redaksi nakirah dipilih untuk menunjukkan makna tahkir. Tahkir itu saking ciliknya, jadi sesuatu saking kecilnya itu sehingga kita tidak mengenalnya, kita tidak bisa menyifatinya, sehingga dia dihukumi nakirah, sesuatu yang tidak jelas. Saking cilik, nak mau saking gedene, nah iki saking cilik sehingga kita tidak bisa mengidentifikasinya. Contohnya di sini inna dzunnu illa dzunna. Ini ucapannya orang kafir ya. Orang kafir tentang agama Islam bahwa inna dzunnu illa dzunna. Kami hanya menduga tentang itu sebagai dugaan yang sangat lemah. Dzunnan untuk menunjukkan mana yang sangat lemah, sehingga saking kecilnya itu sehingga enggak diperdulikan. Terus yang keenam, faedah dari tangkir nakirah itu adalah untuk menunjukkan makna taklil. Contohnya adalah waridwanu minallahi akbar. Waridwanu minallahi akbar ini artinya adalah ridho yang kecil. Ridwanun, ridho yang kecil, tapi karena ini nisbatnya Allah, ini besar ya. Jadi ridwanun ini redaksinya nakirah dan dia bermakna ridho yang sedikit, enggak banyak. Itu fungsi dari redaksi nakirah. Jadi mengapa lafadz itu digunakan redaksi nakirah? Karena ada beberapa alasan ya. Yang pertama kemarin ada iradatu wahdah, makna tunggal. Kedua makna nau'. Ketiga ta'zim. Keempat taksir. Kelima tahkir. Terus yang keenam taklil. Wa ma ta'rifu. Wa ma ta'rifu anapun utawi gawe makrifat. Wa ma ta'rifu anapun utawi gawe makrifat ya falahu mongko iku keduhe ta'rif asbabun utawi pira-pira sebab. Asbabun utawi pira-pira sebab. Fabil idmari mongko kelawan gawe dhamir li'annal maqama krana sak temene makome atau panggonane iku mutakallumi panggonan guneman. Iku mutakallumi panggonan guneman. Awil khitab utawa omongan. Khitab awil ghaibati utawa ghaibah. Wa bil alamiyati lan kelawan gawe alam liyahdharihi krana ngadirake alam bi'ainihi kelawan kahanane alam fi dhihni sami'in dalam atine wong kang krungu ibtidaan ing dalam kawitane
Bismin kelawan jeneng mukhtasin kang tertentu bihi kelawan alam. Tapi contohnya iku kul huwallahu ahad. Kul ngucap sapa sira Muhammad huwa utawi Allah iku Allahu Allah ahadun iku zat kang ijen, zat kang tunggal. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullahi dadi utusane Allah. Auli ta'zimin utawa krana ngagungake, au ihanatin utawa ngasorake. Faminat ta'zimi mongko iku setengah saking maknane ta'zim zikru Yaquba utawi nyebutake Nabi Yakub bila qabihi kelawan lakope Yakub Israil rupane lakop Israil. 5 krana alasan utawa 5 krana perkara fihi kang tetep ing dalem Israil minal madhi nyatane muji wa ta'zimi lan ngagungake bikonihi kelawan anane Nabi Yakub iku safwatullahi pilihane Allah au sariyullahi utawa tegese pilihane Allah. Wa minal ihanati lan iku setengah saking contone nginakake qauluhu ta'ala utawi dawe Allah taala tabbat yada abi lahab. Tabbat rusak apa yada abi lahabin tangan lorone abi lahab. Wabil isyarati lan kelawan isyarah litamyizihi krana bedakake ta'rif ngono wis. Litamyizihi krana bedakake ta'rif akmala tamyizin kelawan sempurnane bedakake bi ihdarihi kelawan ngandirake ta'rif fi dhihni sami'in dalam atine wong kang krungu hisan ing dalam panca indera. Tai contone iku nawu hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Hadza utawi iki alam, seluruh alam ini iku khalqullahi ciptaane Allah. Faru monggo ningalno sapa sira kabeh ni ing ingsun. Madza ing apa khalaqon dadekake sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah. Walit ta'ridi lan krana nyinggung mentokake cara bahasa dulu mentokake nyinggung maksudnya bi ghabawati sami'i kelawan bodone bentone wong kang krungu bi ghabawati sami'i kelawan bodone utawa bentone wong kang krungu hatta innahu sehingga sak temene sami' iku layatamayazu ora dadi beda lahu keduhe sami' apa asyai'u suwiji-wiji illa bil isyarati kejaba kelawan isyarah. Wa hadhil ayatu utawi ikilah ayat iku tasluhu patut apa hadhil ayat lidzalika krana arahe li ta'rid bi ghabawati sami'. Walikos ditahkirihi lan kelawan nejo ngino apa mau ta'rif ngono ya sing lafaz tersebut maksudnya lho bil kurbi kelawan parek utahe contone iku kakolil kufari kaya ucapane wong kafir hadzal ladzi yadhkuru alihatakum ahadza apa toh iki wong iki maksudnya Kanjeng Nabi ya. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Iku alladzi wong yadhkuru kang ngelek-ngelek ya. Kang ngelek-ngelek alihatakum ing pangeran sira kabeh. Ahadzal ladzi ba'atsallahu rasula. Ahadza apa toh iki maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad iku alladzi wong
Ba'atsa kang utus sapa Allah rasulan ing utusan. Wa madza ing apa arada ngersake sapa Allah bihada kelawan iki perkara masalan ing perumpamaan. Qalihi ta'ala wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Wa ma hadhil hayatud dunya ora ana utawi iki la urip donya iku illa lahun kejaba ya sedulanan walahun walaibun lan tegese dolanan. Wali qasdi ta'zimihi lan kelawan nejo ngagungake lafat utawa ta'rif ora apa-apa bil bu'di kelawan ngaduhake kelawan isyarah jauh ya. Tapi contohnya kunawu dzalikal kitabu la raiba fi. Dzalikal kitabu tawi mengkono-mengkono kitab tegese Al-Qur'an iku la raiba ora ana mamang iku maujud fihi ing dalam Alkitab dzihaban krana berpendapat ila bu'di darajatihi maring adohe derajate Alkitab. Selanjutnya mengenai ta'rif atau membuat ma'rifat sebuah redaksi, sebuah lafaz itu mengapa diredaksikan dengan redaksi ma'rifat? Ada beberapa alasan, ada beberapa faktor. Yang pertama karena ma'rifat itu ada beragam bentuk ya. Yang pertama ketika dibuat dhamir maka memang makomnya atau kondisinya menuntut demikian karena dalam kondisi takallum, khitab ataupun ghaibah. Terus ma'rifat dengan menggunakan alam karena dengan menggunakan alam ini lebih mengena ya, kepada orang yang disebut ya. Contohnya qul huwallahu ahad atau Muhammad Rasulullah. Kalau kalian ketika ngrasani wonge ra jelas terus disebut namane kan mesti langsung oh kae ya. Cetha ngono lho. Nah, pakai nama langsung cetha. Ora mblet. Maka dipilih ma'rifat pakai nama untuk menjelaskan, menghadirkan makna dari orang tersebut yang dirasani tersebut, yang dibahas. Atau nama tersebut untuk menunjukkan makna ta'zim. Karena dari nama tersebut sudah punya wibawa. Contohnya kalau di Al-Qur'an itu Yakub yang dilakabi dengan Israil. Ini karena Israil itu merupakan sebuah pujian ya. Sehingga dengan penyebutan nama itu menunjukkan makna pujian langsung, mengagungkan. Kalau kita ya semisal kiai gitu kan, kiai siapa itu kan kita langsung otomatis respect. Ketika disebutkan namanya kiai siapa langsung ada respect dari dalam hati. Atau untuk menunjukkan makna penghinaan, ya ini tergantung orangnya. Kalau di Al-Qur'an itu Abi Lahab karena sudah terkenal akan kekufurannya, permusuhannya kepada Kanjeng Nabi, maka penyebutan namanya itu justru untuk menunjukkan makna penghinaan karena dia punya reputasi buruk. Terus redaksi ma'rifat dengan isyarah untuk menunjukkan kejelasan ya, untuk memperjelas. Berarti kalau iki lho, ketika kita bicara tentang sesuatu, kalau enggak dikandani kitab sing iki, nah dengan iki ini kan menjadi sebuah lebih jelas. Nah, hadza khalqullah. Semuanya ini itu merupakan ciptaannya Allah. Tunjukkan ciptaan selainnya Allah, ya enggak bisa ya. Nah, ini untuk memperjelas. Atau dengan menggunakan isyarah itu untuk menunjukkan kebodohan si same. Contoh misal ngene tok ora paham lah. Kok ngene tok ora paham kan berarti kayak ada penghinaan ya. Kok cuma koyok ngene ora paham. Perkara gampang kok ora paham. Nah, kan itu sudah menunjukkan mana ghabawah ta'rid bi ghabawati sami. Sama, hampir sama kalau dalam bahasa kita. Terus di sini juga dipilah kalau kurbun itu juga makna tahkir. Ahadalladzi yadhkuru alihatakum. Ini ucapannya orang kafir ya. Wong iki to sing ngomong sing elek-elek pangeranmu. Wong iki to kan ada penghinaan. Bisa merasakan ya? Nah, di situ ada unsur penghinaan. Atau wa ma hadil hayatud dunya.
urip dunia iki elek ya, asor, wa mahadil hayatud dunya. Ada penghinaan di sana dengan menggunakan redaksi hadhihi dengan kurbun. Kalau menggunakan bu'dun ini menunjukkan makna mulia, pengagungan. Dzalikal kitabul la raiba fi. Padahal kitabnya di sini tapi menggunakan redaksi dzalikal kitabu karena untuk menunjukkan bahwa derajatnya itu lebih tinggi. Kalau untuk yang lain, kalau yang di sini kan belum disebut apa? Isim mausul ya. Isim mausul belum disebut. Kalau contoh untuk isim mausul, jadi untuk faedah isim mausul diantaranya mengapa dipilih redaksi isim mausul itu karena untuk menyembunyikan pelakunya. Kalau di Al-Quran gitu, menyembunyikan pelakunya. Contohnya, walladzi qala lil walidayhi uffil lakuma. Ini bercerita tentang orang yang menghardik kedua orang tuanya. Di sini dalam Al-Quran redaksinya tidak pakai nama, karena kalau pakai nama wong isin, oleh Al-Quran digunakan walladzi qala, pakai isim mausul. Atau warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi. Ini tentang Zalikha ya, dan Nabi Yusuf ketika Zalikha ini merayu Nabi Yusuf, ini digunakan redaksi warawadathu allati. Tidak disebutkan nama Zalikha. Karena apa? Untuk menutupi pelakunya. Karena untuk cerita selanjutnya Zalikha ini justru menjadi istrinya Nabi Yusuf. Itu di antara faedah-faedah peredaksian menggunakan ma'rifat. Ya kalau kalian belajar ya di situ di ilmu balaghah itu sudah ada sebenarnya. Pun qaidatun hadhihi tawiki ku qaidatun qaidah fil ifradi ing dalam gawe mufrad wal jam'i lan gawe jamak al ifradu tawi gawe mufrad wal jam'u lan gawe jamak huwa antaritu yaiku yen toh temeka apa ba'dul kalimati sebagiane pira-pira kalimat Al-Qur'aniyati kang bangsa Qur'an bisuratil ifradi kelawan bentuk mufrad fi mawadhi'a ing dalam pira-pira panggonan wa bisighatil jam'i lan kelawan bentuk jamak fi mawadhi'a ing dalam pira-pira panggonan ukhra kang liya. Min dzalika iku setengah saking mengkono-mengkono ifrad wal jama' as-sama'u tawi lafat as-sama' wal ardu lan lafat ard. Fa haitsu waqa'a mongko ing dalam sekirane tumiba fil Qur'ani dalam Al-Qur'an apa dzikrul ardi nyebutake lafat ard ya fa innaha krana sak temene al ard iku mufradatun mufrad walam tujma' lan ora den jamaake apa ard. Walidzalika lan krana arahe mengkono-mengkono fa innaha mufradatun walam tujma' fa innahu krana sak temene kelakuan iku lam yarid ora tumeka apa lafdu aradun lafat aradun alasane litiqa li jam'iha krana abote jamake aradun bi khilafi samawati kelawan berbedani lafat as-samawat walihada lan krana arahe mengkono-mengkono siqali jam'iha lamma urida yang dalam semangsane den karepake apa dzikru jam'il aradin nyebutake sekabehane lapisan bumi qala dawa Allah subhanahu wa taala wa minal ardi lan saking bumi mithlahunna hale padane al ard. Wa amma sama'u anapun utawi langit fadukirat mongko den sebut apa as-sama' taratan ing dalam saambalan bisighatil jam'i kelawan sighat jamak wa taratan lan kelawan ambalan bisighatil ifradi kelawan sighat mufrad linukatin krana faidah taliku kang patut apa nukat bidzalikal mahalli kelawan mengkono-mengkono panggonan. Wal hasilu utawi hasiliku annahu
anahu yang saat temene kelakuan iku haitsu urida dalam sekirane den karepake apa al adadu wilangan ya utia mongko den tekake bisi ghatil jam'i kelawan siga jamak ada allati kang nuduhake ala saatil azmati ing atase luase keagungan wal kathrati lan akeh. Tai contone iku nawu sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Sabbaha nyuciake lillahi maring Allah apa ma makhluk fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Ai jami'i sakiniha. Ai jami'u sukaniha tegese sekabehane kang manggon ing langit ala kasratihim mengatase akehe sukan. Tusabbihu lahus samawat. Tusabbihu nyuciake lahu maring Allah apa samawatu pira-pira langit ai kullu wahidatin tegese saben-saben suwiji ala ikhtilafi adadiha ing atase bedone wilangane samawat. Wa haitsu urida al-jihah wa haitsu urida lan ing dalem sekirane den karepake apa sama al-jihata ing arah ya utia mongko den tekake apa sama bisi ghatil ifradi kelawan sigat mufrad. Wa fis samaa'i rizqukum wa fis samaa'i lan iku ing dalem langit arah langit wa fis samaa'i lan iku ing dalem arah langit rizqukum utawi rezeki sira kabeh. Amintum mang fis samaa'i ay yakhsifa bikumul ard. Amintum apa toh ngrasa aman sapa sira kabeh man ini tafsirannya banyak, ada yang mengatakan Allah, ada yang mengatakan Jibril, ada yang mengatakan malaikat. Fis samai ing dalam langit, ing dalam arah-arah langit ayak sifa yen toh jungkir balikake sapa man ayak sifa yen toh jungkir balikake sapa man bikum ing sira kabeh al ardo ing bumi aiman tegese mau tadi tafsirannya ada Allah, ada malaikat, ada Jibril. Fauqakum kang tetep ing dalem dhuwur sira kabeh. Wa min dzalika lan iku setengah saking al-ifrad wal jama' ar-rihu ta lafadz rih. Dzukirat den sebut apa rih majmu'atan hale rupa jama' wa mufradatan la hale rupa mufrad. Fa haitsu dzukirat monggo ing dalem sekirane den sebut apa rih fi siyaqir rahmati ing dalem urutane rahmat ya jumiat mongko den jamaake apa rih au fi siyaqil adabi utawa ing dalem tak manane apa mung urutane adab iku ufridat mongko den mufradake apa rih. Wa hadhil qaidu utawi kilah qaidah iku ala wajhil ghalibi ngatasé dalane kaprah. Iku ala wajhil ghalibi ngatasé dalane kaprah. Waqat takhruju lan terkadang metu anha saking hadhil qawaid apa nususun pira-pira nas ajaba kang jawab sapa ulama anha saking nusus fil mutawalati dalam kitab kang den dawake pembahasane. Selanjutnya kaidah terkait dalam Al-Qur'an mengenai redaksi mufrad dan jamak. Jadi di dalam Al-Qur'an itu ada beberapa lafaz yang dalam redaksiannya ada kalanya mufrad, ada kalanya jamak. Dan pemilihan mufrad dan jamak ini karena ada kepentingan, ada faktor makna ya. Tidak seperti kita mudahnya kalau mufrad itu satu, kalau jamak itu banyak, enggak. Itu nanti tafsirnya beda. Contoh lafadz as-sama. Lafadz as-sama itu di dalam Al-Qur'an bisa berlaku mufrad, bisa berlaku jamak. Kalau lafadz as-sama itu berlaku jamak, diberlakukan jamak, maka itu untuk menunjukkan makna
keluasan atau makna banyak, makna luas atau makna banyak. Contohnya sabbahalillahi ma fis samawat. Para penduduk langit telah mensucikan Allah. Fis samawat. Di sini as-samawat ini digunakan redaksi jamak karena untuk menunjukkan makna banyak atau menunjukkan makna besar. Contohnya tusabbihulahus samawat. Itu sama. Kalau asama ini diredaksikan dengan mufrad, maka yang dimaksud itu adalah arah. Jadi arah langit, arah atas. Contohnya wafis sama irizkukum, dari atas langit, dari arah langit itu rezeki kalian. Nah, rezeki itu kan mesti kan dari kena udan ya sangka panas matahari. Rata-rata kan gitu. Nah, ini jadi redaksi mufrad itu untuk menunjukkan makna arah, tapi kalau untuk jamak itu untuk menunjukkan makna banyak. Atau seperti lafadz rih di dalam Al-Qur'an itu kalau dia digunakan mufrad maka dia menunjukkan makna azab. Kalau rih di dalam Al-Qur'an kok dimufradake maka dia menunjukkan makna azab. Tapi kalau dijamakkan riyahun maka dia menunjukkan makna rahmat. Nah, ini ada beberapa lafadz banyak ya, kalau di beberapa kitab mutawalat di Al-Itqan atau Al-Burhan itu banyak contoh-contohnya. Jadi ada faktor, ada faidah dari pemilihan mengapa ini mufrad, mengapa ini jamak. Al-wujuh wan nadhair. Sudah tepar ya. Al-wujuh wan nadhair. Saya seminggu nah, tenang. Al-wujuh wan nadhair ai hadza utawi iki iku al-wujuhu, nerangake wujuh wan nadhair lan nadhair. Al-wujuhu tawi wujuh iku jam'u wajhin, jama'i wajah. Wa huwa utawi wujuh iku al-lafdzul lafat al-mushtaraku kang sekutonan alladzi kang yusta'malu kang den gunakake apa alladzi fi iddati ma'anin ing dalem pira-pira makna kalafdzil ummati kaya lafat umat wan nadhairi lan lafat nadhair wan nadhairi utai nadhair iku kal alfadhi kaya pira-pira lafat al mutawatiati kang padha waqad ja'ala lan teman-teman dadekake sapa ba'dhum sebagian ulama dzalika ing mengkono-mengkono al-wujuh wan nadhair min anwa'i mu'jizatil Qur'ani saking pira-pira macame mukjizat Al-Qur'an haitsu kanat ing dalam sekirane ana apa al-kalimatu kalimat al-wahidatu kang siji iku tangsarifu dadi berlaku apa al-kalimah al-wahdah ila isyrina tumeka 20 apane wajahe wa aksara lan luwih akeh wa aqala lan luwih gedhe wala yujadu lan ora den temu apa dalika mengkono-mengkono al kalimah wahdah tangsarifu ila isrin fi kalamil basyari ing dalem ucapane menungso. Wa hadhihi utawi iki sing ngisor iki iku uyunun pira-pira sumber min amsilati hadzal naui saking pira-pira contone ikilah macam. Bahas mengenai wujuh wan nadhair. Jadi nanti di dalam Al-Qur'an itu ada wujuh, ada nadhair. Wujuh itu adalah ketika satu lafadz ini bisa diberlakukan beberapa makna. Cuma ini berbeda dengan lafadz yang mustarak. Karena al-wujuh ini terkait dengan
runtutan maknanya, runtutan kalam. Jadi wujuh itu satu lafadz bisa berlaku beberapa makna, tapi dipengaruhi oleh faktor siyakul kalam. Berbeda dengan lafadz yang mustarak. Kalau lafadz mustarak itu murni lafadz tersebut. Contoh yang lafadz mustarak itu seperti lafadz ainun. Ainun itu artinya apa? Ainun bisa berarti mata, bisa berarti sumber, bisa berarti benda. Itu dia namanya lafadz mustarak. Jadi satu lafadz bisa berlaku beberapa makna, itu namanya lafadz mustarak. Tapi kalau wujuh ini dia dipengaruhi, bisa satu lafadz bisa beberapa makna. Nanti contohnya di bawah. Satu lafadz bisa beberapa makna, ini tapi karena faktor siyakul kalam. Ya. Jadi ada bedanya antara lafadz yang mustarak dengan lafadz yang wujuh. Terus nadhair itu beberapa lafadz yang berbeda mempunyai satu makna. Lafadz yang berbeda mempunyai kesamaan makna. Seperti basyar, insan, ya. Itu kan sekilas ada kesamaan makna. Cuma ini berbeda dengan muradif. Kalau muradif ini sama plek, tapi kalau nadhair itu sekilas ada kesamaan, tapi hakikatnya itu dia beda. Contoh seperti lafadz khaufun. Khaufun dan khosyah. Khauf artinya apa? Takut. Khosyah artinya apa? Takut. Sekilas dia itu maknanya sama. Sekilas dia itu sinonim, tapi beda. Kalau khauf itu perkara yang ditakuti itu bisa jadi perkara yang remeh. Takut tikus, takut kecoa. Itu kan takut, tapi perkara yang ditakuti itu remeh. Beda dengan khosyah. Kalau khosyah itu perkara yang ditakuti itu perkara yang besar. Meskipun orang yang takut pun juga orang yang besar, orang yang kuat. Makanya di dalam Al-Quran itu innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Jadi ulama itu yakhsyallah, takut kepada Allah, tapi bahasanya khosyah, bukan khauf, karena yang ditakuti adalah zat yang besar, ya, zat yang agung, ya, bukan besar, ya, besar nanti fisik, agung. Itu contoh nadhair. Contoh yang lain seperti lafadz sabilun sama torikun. Sabil, torik. Sabil artinya jalan, torik artinya jalan. Tapi beda. Lafadz sabilun itu dia menunjukkan makna kebaikan, maka ada sabilillah. Tapi kalau torikun dia bisa menunjukkan makna kebaikan itu ketika ada korena. Ketika ada korena baru nanti dia bermakna kebaikan. Itu diantara contoh-contoh dari nadhair, ya. Tapi kalau di sini nanti nggak ada. Contohnya yang disebutkan itu cuma wujuh saja. Mohon paham ya, sing wujuh sama nadhair, ya. Midzalika iku setengah saking contone wujuh. Ini semuanya contoh wujuh. Al-huda. Lafadz al-huda. Al-huda wa huwa al-huda iku ya'ti temeka apa lafadz huda ala sab'ata asyara ing atase pitulas apane wajahe minha iku setengah saking sab'ata asyar wajhan ats-tsabatu ta maknane tetep. Contohnya ihdinas siratal mustaqim. Ihdina mugi netepake tuana ing kita as-sirata ing dalan al-mustaqima kang jejeg, mustaqima kang lurus. Wal bayanu lan penjelasan. Tai contone ulaika ala hudam mir rabbihim. Ulaika utahe mengkono-mengkono akeh iku ala hudan ing atase penjelasan mir rabbihim saking pangerane ulaik. Wadinu lan agomo innal huda sak temene pituduh iku hudallahi agamane Allah. Wal imanu lan manane iman. Wa yazidu lan nambahi sapa Allahu Allah alladzina ing wong akeh ihtadau kang padha tampa hidayah
sapa alladzina yang menerima mbak hidayah tambah apane hudan imane, apane hudan imane. Wa tauhidu lan manane tauhid innat tabi'il huda ma'ak innat tabi lamun manut sapa kita al huda ing tauhid ma'aka ing dalam sartane sira. Wa sunnatu lan sunnah itu apa? Suatu bukan perilaku lah. Wa sunnatu lan perilaku, sunnah itu perilaku ya. Teladan ngono lho maksudnya. Wa bihudahum muqtadi wa bihudahum lan kelawan sunnahe utawa teladane alladzina iktadih manuta sapa sira. Wa inna ala atharihim muhtadun. Wa inna lan sak temene kita iku ucapane orang kafir ini. Ala atharihim mengatase labete abaana iku muhtaduna pira-pira wong kang ngikuti sunnah, ngikuti perilakunya. Wal ilhamu lan ilham a'ta kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Ini ucapannya Nabi Musa ya. A'ta paring sapa Rabbuna kulla syai'in ing saben-saben suwiji khalqahu ing makhluke Rabbuna utawa Allah. Tsumma hada nuli paring ilham sapa Allah. Ai alhama tegese paring ilham sapa Allahu ing khalqun al ma'asya ing pengupo jiwa atau mata pencaharian. Wa taubatu lan taubat. Inna hudna ilaik. Inna sak temene kita iku hudna. Iku taubat sapa kita ilaika maring Tuhan. Ini contoh dari al-huda. Lafaz al-huda kita biasa huda itu dimaknai sebagai petunjuk ya. Tapi di dalam Al-Qur'an al-huda ini bisa berlaku beberapa makna. Di sini dihitung ada 17. Di antaranya as-sabat, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, semoga kita ditetapkan. Karena apa? Mengapa dimaknai as-sabat? Karena kita sudah mendapatkan hidayah ya. Kita sudah mendapatkan hidayah. Kalau dimaknai ihdina muginuduhake, ini kurang tepat karena kita sudah mendapatkan hidayah, kita sudah masuk Islam. Maka ihdina ini dimaknai sebagai as-sabat, mungkin netepake Tuhan nak ing kita. Terus al-bayan, ana penjelasan. Terus ad-din, mana agama, iman dan seterusnya. Itu contoh-contoh dari al-wujuh. Wassalatu wallahu alam. Kafarah majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.